Saya dadi loro no. Aja. Saya dadi loro susuk. Susuk kok duweke 1000 tenan. Iya lah. Mosok wong tuku ku ya sak kuwate anu. Akhirnya kok ketelak. Telak apa? Ketelak Es apa? es campur. Wih, duwe pira? Duwike 1000. Ndak lah susuk ngono. Kok oleh susuk pas Mosok lah, pas es tenan ta ora? siji. Heeh. Oh, padahal ora ketok. Masa ngono gak Ken? Lah, ketok lah. Gen aja celuk aku gen mok ben ora ngerti nak aku. Ah, Iki piye Nuk iki kabare ketoprak-ketoprak iki Nuk? baik-baik sukses. Heeh. Mogong sehat. Heeh. Maine ning ndi iki Nuk? Iki maine iki Main Sulang. Sulang. Ya, Ah iya ning Sulang. Lah sing bekti maine Pati. Pati. Ya sing Rabun. Labung Kudus Wah, waduh Nuk. Iya. duweke luweh. Lah piye iki ngonten sing ndi iki? Hah? Engko sore Sok ngonten. kene. Eh? Sok bawang ana. Duh, engko sore kok bengi gak ngonten. Gak praise pegeng. Aduh, marai. Duweke ora cukup sik. Iya lah, duwe jeneng ATM kok. ATM sik ATM sik. tuku emeng. Ah, iya lah. Duwe jeneng ATM. Iki jam pira, Bos? Jam 12. Jam 12. Heeh. Wah, Adzan ini no. iki wong tua-tua melak iki. Iya piye? Ora mulai-mulai tulune sawah. Sopo? Padahal Ono no. Bapak Surang bawa. Kita tak dadekno pocong iki. Kok kasih bawang ana pocong bengi-bengi metu. Iya lah. Iya. Ning etan kono pocong wakih no. Heeh. Jarene do glentang wakih. Wis ra gretang turu. Iya. Awar duwetan. Oke. Heeh. Wis no. Iki sawah no, Bos. Iya. Oh, Heeh. iki kamerane bening. Iya, kamane bening. Iki banyune Banyune agung. banyu agung bocah cilik-cilik seneng adus. Aduh. Nyoro no. Gak entuk no gak ngono. Iki kok kasih bawang. Bawang. Mau kasih bawang Kabupaten Sumber Kecamatan Rembang. Iya. Kabupaten Rembang Kecamatan Sumber no. Kamu, Bos. Ora ora no, gak ngerti ya. Oh, ugung ngerti. Gung. Ugung te ipo. Gung. Ipone apa? Gunge aku gak wani muni. Ono info aku. Oke siap. Heeh. Posisine nidi? Ning Tegalan. Enggak apa? Gawe sebaran Sebarang. bakau. Oke, semangat. Semangat. Oke. Juk donga udah terus. Oh, terus ae. Iki Bapak Surang bawang. Iya. Piye? Tok info-infone iki? Tok ono ora entuk. Mulai sik. Raise. Oke. Sing sik. Wah, ladalah. Iki wis anane iki. Iya. Piye no iki no? Banter tara suarane. Iki bulange ketok iki. Panas tenana srenge metu. Iya lah. Iki bulange. Iya. Bulan. Oh. Sengenge ta bulan. Bulange ketok iki. Muga-muga kamerane bling, Bos. Bening no. Mas Lukman Koteng. Jok donga selamat sehat. Ya, amin. Amin. Sekike tabah terus. Ora pacare sing tambah. Aja sik pacaran. Golek dhuwit sik. Oke. Mas Lukman semangat. Tidak boleh pikir cewek-cewek. Oke. Tidak. Iya.
Iya, iya, betul, betul.